Aku HP mau. Kok saja ono. Ono piantun ning Kang Bagus. Apa iki perangan Mojopahit kok di sini wong wadon-wadon. Panjenengan menika sinten kok dugi wonten mriki? Aku Joko Tawan saka Padepokan Rejo Tangan. Aduh papan. Heeh ya, lene wong bagus ngono dak sik dhewe. Kabeh Gusti Putri. Saking kebek lawangan. Apa? Jos. Piye. Aduh wong loro iki. Aku tak takon iki apa bener Kraton Mojopahit? Anjir leres Lah kok Gusti. isine wong wedok-wedok. Ya jenengan Bagus. Aku bakal suca marang Prabu Brawijaya. Nggih. Bila panjenengan Jesuita monggo kalih ndoro kula kemawon. Nggih. Lah ning desa iki nek jeneng papan kuwi ora Ora cilokan koyo aku Iya. sik aku bingung. Aku karo Bapak Begawan iki diutus ning Mojopahit, ning Kraton Mojopahit, sowan Sinuwun Prabu Brawijaya ning tekan Mojopahit kok ana Kyai Putri tok niku piye? Aku Aku nang iki kaya sing dalam AIU aja. tapi ayu ya. Dek, pripun? Yo ayu. Ndi mau wonge? Nyun sewu. Aku tak jinjit sih. Lan wong dateng grogi. Piye? Lho, lah mau jadi tak kenal maka tak sayang, Dek. Aku saka desa Kanaran Padepokan Rejo Tangan. Kalih. Jeneng Joko Tawan. Oh. Joko Tawan. Joko Tawan. Lho,